dan Anda bisa membuka dengan kontak DTS Media Production. Ini dari Pekalongan, luar biasa, terima kasih. Spesial ini buat ibu-ibu dapur. Abang biru lampu disco, awak lembung mas duwe bojo loro, bojo sing anom jalan disayang, dur sing tuwa wakah ditinggal, siramu rapi satu andam tresno mas uga andam waktu mikir utuhe mikir belanjane gur saiki bingung hatimu. Ayo ibu barangkali mau gabung joget bu. Ayo ibunya mau joget monggo. Joget dulu. Monggo joget. Dalam dina bali ning kene. Aduh penake. Sing sadino kanggo sapa? Sing sadino kanggo wong liya. Si pamilsi. Ditinggal siramu magrapi saduru andong tresno mas uga andong waktu mikir butuhe mikir belanjane bingung hatimu. Setino kanggo wong liya, sing setino kanggo wong liya. Di satu bang ada bojo loro.